Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sampun. Bebasan koyo ngenteni udan ning mangsa ketiga nadyan mung sedilo ora dadi ngopo penting iso ngedamke ati semono uga sabulan nanging saiki wis luweh janji nyatane kowe ora bali-bali ning pelabuhan Tanjung Mas kene biyen aku ngeterke kowe rasane atiku mung tansah nunggu tekamu ra krasa setahun kowe ninggal aku kangen kangene atiku sangat teni kowe.